kamu marang meko ing akosoni mas sontak kok kepawartamu janji-janji aku ning cahayu sumedhot rasa ning ati lintang-lintang iki nimas tresnaku sundul biyati dak semono janjimu disekseni meko kartika kaire rasa tresno asih yen ning tawang ana lintang wong ayu rungono tangi sing ati binarung swara ning rati nimas ngenteni bulan dadari dak semono janjimu disegeseni meko kartika kaire rasa tresno asih yen ning tawang ana lintang wong ayu rungono tangi sing ati binarung swara ning rati nimas ngenteni bulan dadari yen to amung lambe
becik alun prasaja nimas ora agawe juwo tansah ngukemi tresnamu wingi jebolan koyo ngenteni dukuling jamu emong soketiku aku iki prasasat loro tanan tur jampi mbok aja mulane kan wis dadine banjur didis akeh tulodo wong demen citra liberetoso milih sawiji ngendikan suci tanggung bisa mukti aja sok gampang janji wong manis yen kok amung lamis becik alun prasaja nimas ora agawe juwo tansah ngukemi tresnamu wingi jebolan lamis koyo ngenteni dukuling jamu emong soketiku aku iki prasasat loro tanan tur jampi mbok aja mulane kan wis dadine banjur didis akeh tulodo wong demen citra liberetoso milih sawiji ngendikan suci tanggung bisa mukti yen kelingan mring sliramu aduh kadya
yen sliramu bakal citra bareng saiki wis mulya banjur krama ora nganggo kandha wis pasti lelakonku aduh aku mung kudu narima sapa kang bisa paring usada nggonku nandang lara branta nanging aku ora ngira yen sliramu bakal citra bareng saiki wis mulya banjur krama ora nganggo kandha wis pasti lelakonku aduh aku mung kudu narima
budhe kang iku tempe pada bae asale sakadele yen ketemu saja seneng atine aja saben dina ning omahe pilih tahu dek apa milih tempe yen dirasakna pada enake pilih aku mas apa pilih kae ditindang padha abote wis suwe mas ramangan tahu yen tidak cemas lagi rasane wis suwe mas ora ketemu mesem sajak seneng atine wis suwe mas ramangan tempe opo mandowane sampun lami mas nopo pun supe yen do becik mas niku sing sae iki tahu dek kang iku tempe apa bae asale sakadele yen ketemu saja seneng atine aja saben dina ning omahe pilih tahu dek apa milih tempe yen dirasakna apa enake pilih aku mas apa pilih kae ditindang padha abote
Wong kangen ngene-ngene rasane Rindu-rindu wong bagus kowe tak tunggu Wong kangen apa-apa tambane Rindu-rindu tambane kudu ketemu Lapa muda enake kanggo rojaan Lengnya nono aku kang nandang kasmaran Balung janur wong bagus tak anti-anti Wis dadi wong kangen ndangan to jampi Mbok sing prasaja aja citra mundhak atiku gelo yen sliramu tansah citra iku ora prayoga Mbok yo
tansah reruntungan ing sarina sawerengine datan kenggang sarambut lamun aduh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asitu pindha mimi lan mintuna ayo nimas barengan tepi wajib situasi berayan Aku kang setya